Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare anak-anakku? Mugi-mugi enjing menika sehat sedaya nggih. Enjing menika Ustadzah badhe maringi materi tentang arane anak kewan supados mengerti apa wae arane anak kewan kuwi. Monggo dipirsani video niki. Anak pitik arane kuthuk. Anak bebek arane meri. Anak mentok arane minti. Anak manuk arane piyik. Anak kucing arane cemeng. Anak tikus arane cindil. Anak sapi arane pedet. Anak kebo arane gudel. Anak jaran arane belo. Anak wedhus arane cempe. Anak gajah arane bledug. Anak macan arane gogor. Anak-anakku, niku wau contone arane anak kewan. Ya. Sakwise iku bocah-bocah iso mirsani buku halaman 17 diwaos kaping 2 lan mangken diparingi tambahan kalih Ustadzah dipun tulis wonten ing buku tulis. Cekap semanten keterangan saking Ustadzah mugi saged dipun mangertosi. Kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.